sing rasake ceritane kono para warga mung nasibe wis keluntar-luntar ceritane Israelnya tak marang nafsune orang elingi para warga dadi beban sana kadang donya iki wis akeh bebanan nyatane Palestina isih ana perang wis dinarik Palestina iki lagi nangis kaya Palestina katakan iblis kaya apa sing rasake ceritane kono mengenati wis kelonto-lonto dari ane Israelnya tak menguruti marang hawa nafsune rake ligi warga dadi kebangtane akeh piye kae piye Bu urusane Bu durusi sik Bu kae Bu tuntak teko kendang tok Besar City bukan City bukan City bukan City bukan City bukan City bukan City Pidon City tengi aku ya ora omong kowe iki karo aku kaya omong bong wis bong ngono Pidon City tengi iya ana cah cilik mburine ana cah cilik keke balik sik ya terus asik tak ngono kuwi lha apa le ngono ki lagune iki aja sing ngono kuwi aja ditiru ya Nang aja ditiru karo donga Dek nek kene iki mah kaya jabas wengi ping 15 ya wah hei tak lagune ngono kuwi lagune ora ngono kuwi Ju tenan saben malam Jumat aliku para mulih ning omah kanton jalo donga wacana Quran najan sakalima hop setan kowe ngono kuwi malaikate bingung balekke lek balekke piye denger macrit yo lagune sing apik yo tak
Adung tatung dung tung tatung tatung tung tung tatung tatung tung tung tatung Ramaedan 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 kaya wong edan Maju nih terus. Nanggap iki nanggap uang ora nanggap ledek kethek je. Heeh, ya yang ya. Heeh. Wes rompet kerean mah. Rompet ke. Yo, lagune apa meneh iki? Dhuwur kena, ngisor kena. Wis. Sikak. Alah. Engko tak cegat nang pasar kowe. Ya terus sih. Ya Irfani ronce kembang modale muda-muda gemilang ojo sira pleng-plengo mitur dawuhe pangeran monggo lupa ingkang sekeca urip kita ning kelam donya ora suwe amung sedelo ya Irfani ronce gambar wangine ubiar gumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembang kembange muda-muda gemilang ojo sira plenga-plengo miturut dawuhe pangeran ojo diseneni pancen ngono kuwi kan meneh jajal joget jajal joget tengah kebokon tengah juga tengah ini kok tak sawer wis tak sawer ya siap oke. Bu guyang guyu kesen semro sliramu ngono ya Irfani ronce kembang wangine ubiar gumilang ojo sira menga-mengo diturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembang wangine ubiar gumilang ojo sira menga-mengo diturut dawuhe pangeran hop nuruti kok kebo keplok penak. Bu, aku nih mbake kon diet. Iya sayangku. Ngono lho perute. Piye to? Arep duit yang Sesuk diet. yo. Aku kowe telaten nama tuh aku. Kok sik dek karo mbake aku karo jijik. Kowe iki gelek-gelek anakku semangati. Ya tak semangatmu. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok saya nelongso oh saya suwe kok ngene rasane kelingan kenyokang kepati-pati yen ora sabat wis ra kuat arep jalo tulung bingung leku nembok butuh kasparan kenyokang kepati-pati tindak tangguhe saya ngremenake larang esme ngrekatake yen arep karo sapa arep jalo
ngene rasane sedina-dina wong natoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nambung oh saya suwe kok ngene rasane kasmaran kang saya kepate-pate datangku larang tadi gawe larang semeng yang semakin yen nyoba ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi laga dheweke teko lan kondo yen tresno piye aku pasrah lan lilo tidak tanduke saya ngebenaki larang sewe geketake ya lepo ngimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi leko dheweke teko lan kondo ing tresno iya piye aku pasrah lan lila apa waraan apa obrodut jadi peneh iki mlebune arep sigro-sigro apa-apa salam bahagia selamat datang semua kami semua kedatangan ibu dan bapak bila ada kesalahan kami untuk mohon dimaafkan di tempat kami salam bahagia selamat datang semua biar hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bila salah harap dimaafkan salam kami semua.
slompret. Iki arep dadi ora. Kendoke Jawa kae rubu pangan kowe. Hai. Iya. Salto, Bu. Tatane gambar peno ya, Bu. Boyo. Wes buntu. Ayo, Bu. Suwi ta, Bu? Salto. Slompret gempol lungkung kendari ketipung imbang konang loro terus lendro slompret belok cara nyongklak marai sikap macan mangap megap bojang kanong alias sikap sanyoto kagungan reong sanyoto tati kumiro manukutani lawu tekan bari wisata miku muda-mudi sesojo balik kambang ngumbang tekan bari wisata ceceria kan padha lumaku jawel sinawe karo mesem guyu camping kawang mangu indah kunyain kowe ana maneh polahe wong candi mulya yo tangi kowe ora kowe Aku burung perkututku. Kowe wis bisa plak-plak. Ya wis ana, Bu. Balik, Bu. Balik. Enak, Bu. meneh Yo. Ora kono kowe, Bu. Ketutupan salto, Bu. Salto sik. Aku berarti ora anu. Aku rubate opo? Aku Iya. Iki. Aku berarti piye? Ini. Bang Ali, ilahan dulu di khusus orang. Kuwi nek ra bolo kembian ngono tak ucul-uculi kowe. Wow. Sikro nayaka angayai karya ning praja Sumrengut sengkocan jotali wondo Kapyak singasari saraning kuro
Kawula estu pronto kawula sak nyata sak juru-juru ngayahi karya ngayahi karya pakaryane praja kumrekut sengkut dan kekaliwon manunggal sedya Dampya tinon asri suarane gumuruh samya rebung rasa ngestu padha raunya sangata sajuru juru ngayahi Slompret kepong ukong Kendang rial ketibong Imbal kunang loro salin rosa lompret Lengrok jarak kepang jumlah Mergae ikal Acan mangap megap Ujakano galia kita Ustoco kagungan ream Prasoco gawe gembira sama niku sampun bubar. Oh iya, pamit. Nih. Aduh.